Lilanono pamit mulih, kawula ninggalken ndika, pinas ditete jodone. Nadyan abadroning rasa, nanging badhe menapa, sumadha jadroning kalbu, kawula amangsa dharma. Pak Wan, Pak Marwanto, lila nono pamit mulih, mesti kula yen dede jodone, mesti enggal sule wong kang bisa ngladeni slirane. Pancen abot ning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani, nanging badhe kados pundi yen kawula satraming lampahi. Mong samene atur puji karya raharja, sapukure aja lali asring kirim warta. Oh. Masa mendem, nggih. Masa mendem sajake ya penak. Regeng. Tunas Jaya. Tunas budaya. Tunas budaya. Gending Oh, sak menika ugi katur Oh, kunjuk Mbah Boniran Guru Ponorogo Klangenan. Monggo Kang Masid. Halo, bosku. Mas Siap. Gianto, oke. Eman-eman benjang tiko yen to nganti digawe kuciwa, nanging kula boten lila yen to nganti mung disia-sia. Ha, eh. Semoga para bapak ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi enggal-enggal jumeneng. Semoga. Monggo monggo ingkang pikantuk sampur. Iya. Lila Tulus Jumadi. Pamit mulih, mesti kula yen dede jodone. Siap Kang Mandra, timbang ana katresnanku. Mesti enggal sule wong sing bisa ngladeni slirane. Pancen abot jroning ati kang penari ninggal dika wong sing tak tresnani, nanging Badhe kados pundi yen kawula satraming nglampahi mong samene ator puji karya harjo sapu kure aja lali asring kirim merto. Oh. Ya, nggih. Kados Pak? Pak jan penak banget ning nuwun sewu iki mangke Pak Ponari kepilut. Bapake sakmenika ngersake biasane kanca lawas. Rokoke Ya, di gua. Halus Mas Bayu. Siap, kangen Oke. bojo. Wis meneng Pepunden ora sampe. karo bosku kae. Ya, mangga Kang Sid. Panemban benjang diko yen to nganti digawe kuciwa nanging badhe yen kawula mung sia-sia. Nggih, matur sembah nuwun Tusna Budaya Indonesia. Ngelamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang keendem sarwa mikir nganti ra bisa jejer kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi bloko pungkasane temenan lara tresna najan ado wis katulung nanging cakep sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat setreming klampahi mula sasaba ngendut jatanoan atiku wis kapinut saedo bunga rasaku lamun bisa sesandingan sliramu. Monggo Mas Mandra imbangono katresnanku. Nggih, matur sembah nuwun. Indonesia bersama Tunas Budaya Indonesia. Sek. Zuk zuk zuk. Pak Rosoyo Indonesia. Zuk zuk. Lo lo. Saben dina mung nglamun jroning sepi sepi samun amung tansah kadulu wewayanganmu Duh Nimas wong ayu linalitan bisa lali saya anggra rucit ati lelewamu wong manis saya kumantil ing sajroning netra. Apa tega sira Nimas cidra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku mongko Nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbake jiwa lan ragaku. Kanca lawas. Oh Jamilah, Jaminem, Jamindut. Bos pentol gembuk. Lamun ratri tansah gubat ati Dewa semono sliramu kok durung keloploko Aha, oi. tansah tak tunggu-tunggu anggonmu sapa karo aku Rarajane sekar mlati iku lambang katresnan sejati senadyan kaya ngopo jroning ati ora bakal tega yen pinuju aku ketemu karo sliramu tak rewangi nelongso ning sliramu kok ora rumangsa. Ayo DJ Tanti egolan iki lho. Tunas budaya Indonesia. Indonesia. Yo yo yo. Ter kowe ya. Nyenengke atiku monggo mas lambene sing jambe yen tak salah tambah ayune aku naksir kowe Apa kowe wis ana sing duwe wis ana 2 minggu tak simpen ana jero atiku Sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati sikilku ketiban palu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri. Sumi sumi pancen ayu, sumpah mati aku tresno sliramu. Mas, kowe pancen tresno, atiku iki isih ragu-ragu. Yen pancene tresno, cepet lamar marang wong tuaku. Oke, baik. Iki sing nglamar gen Mbah Lan ae mesakne. Ali ngenteni awit jablek urut tresno bojone wong liya. Dik Yan. Oke, baik. Monggo.